Nah, selamat pagi teman-teman. Pagi bos. Hari ini kita bagi tugas karena ada event Kampung Dansel. Siap bos. Tapi Kampung Dansel kuwi isine apa ae bos? Ya full musik karo undian motor to, Jo. Memisan promo toko. Walah, berarti bagi-bagi motor ngono to, bos? Wah, sugih tenan berarti sampean sampai iso bagi-bagi motor koyo ngono. Alah, biasa Angel. Ya seneng pelanggan kan yo apa ae tak lakoni, Angel. Ben betah blonjo ning Dansel. Mang ya. Aku gak jadi badutnya tuh bos, mau aku lah jadi badutnya. Tenang, gini badut-badutan. Tapi awakmu gak bawa akomodasi nih ya Troyo. Ada-ada yang kok gaun kabeh. Terus lah, siap bos. Bejo, keamanan. Siap bos. Tohir, kontrol. Angel, sales, karo sponsor. Nah, Gotro, awakmu kabeh, mana ya? Wah, kabeh tuh bos. Awakmu kan kurang tau ngarep event ta, Tro? Mangkane kowe kabeh, ben ngerti kowe. Walah, ora dadi badut, malah kon ngurusi sembarang-barang. Wis ndi kuncine? Iki, Tro. Mana nang cepet budal. Celak klendran kok gak mau jibuk hadiahe. Bos, sampean tenanan ngewahi Gotro motor kopling. Gotro kan ora iso nggowo motor kopling. Loh, arahnya lo, gak nolak. Ya wis lah, udah dewe. Ini bakal dari badut. Hancur ke pasaranku. Gak dewe kok ngopling bisa. Gigi ya. Ya wis lah, gak apa. Tenan tuh bos. Angel, tolong ana kan Angel. Ayo Nasir. Awakmu ya Pak Jo. Dan tolong ana. Aku sik RP meeting event karo bos Dan. Iki paling bocahku cuma kesleo tok paling. Wah, awakmu ki tok bego tenan kok. Gak ngesakne karo Gotro blas awakmu ki. Ini banyu sih. Tro, tangi Tro. Salah. Tro, tangi. Salah. Tro, tangi Tro. Tangi. Ya, alhamdulillah akhirnya tangi bisa. Mas ayo nang kerjane. Jo gaya-gaya semaput ya. Alah, iki lho nek kerjoanmu. Mosok lali. Wis ayo gendang kerjo. Sik to. Kowe iki sopo kok mau ngomong ae? Wis to, ayo gaya-gaya lali bareng aja ndelosor nek kene. Wis tangi user lho. Isin-isin yo. Eh, sik to kowe iki lho sopo kan mau kowe ngomong ae? Untung aku mampu. Aku iki bejo, mosok lali awakmu. Bejo, Jo. Bejo sopo? Aku gak kena anak ngopo ki. So, awakmu lupa ingatan. Aduh. Awakmu amnesia, Tro. Aduh.
Pihir, penampilan pihir ini. Arbana event kudu kece, Her. Kece apa? Ini tuh, bos. Masa gak rohmu? Gila, enak sih berkilau-kilau, gila. Berkilau apa tuh, bos? Sama nganggu lampu. Ngomong arah kowe ini, kayak nyambung, Her. Perwet. Gila, belon, gesperku. Ki, soko titanium. Titanium apa tuh? Yalah, kuwi ngono duduk titanium. Kuwi ngono rongkok esap sing dicat ireng. Tenon ae, meneh lak wis luntur. Ngawur nak mau ngomong iki, Her. Iki lho, delon. Iki regane iki larang, Her. Nah, aku tuku lho kok juragan gesper 99. Ngawur ya iki. Alah, larang lho kaya apa? Njajal ndi? Buktekno ndang, buktekno. Lho, tak buka iki lho. Buka. Ndi tuh bos jarene awet wis protol no. Kuwi ngono jarene larang ge seperti titanium. Loan mosok lagi lagek dijajal dilut ae langsung kropos. Tro, kok malah awakmu amnesia ya? Untuk diapa nih? Ben ampre awakmu eling neh iki. Tro. Endi ya kiye? Sing bojomu kabeh kan? Kok jeneng kene ae awakmu? Sik to sepurane. Awakmu ki lho sapa nek-nekone aku hadiah bareng ki lho. Jeng, awakmu jono. Awakmu kan ngerti to, Gotro ki mu bernabrak ning kono. Iya sih Pak Jo, nah, tapi kalau waktunya wes mepet, wong mari ngene lo acaranya wes dimulai. Lah piye terusan? Lah wong si Gotro ini lo amnesia, lah wong DE saiki lo wes gak eling karo awak dhewe. Hah? Amnesia Pak Jo? Mosok ta? Allah paling yo alasan ben ora duwe penggawean. Wong DE dadi badut emoh, terus saiki gak gelem njupuk hadiah. Tapi tenanan jel. Dia emang lo sambat, si Rai ngompol lo. Gege engkau sarape, Gotro enek sing pedot engkau. Bob, aku enek ide Pak Jo. Pilih enek ide, dia amnesia tenan opo. Ah yo, lebih ya carane jel. Jajal, golek ono senengane Gotro opo Pak. Kira-kira opo ya? Opo ya? Oh yo, aku roh jel. Kan dia senengane utang. Jajal tak siliane duit. Satus ngene. Piye? Nah iya bener Pak Jo. Jajal ngono, Pak. Ya, Tro. Nah, iki Tro, duit Tro. Wah, berhasil Pak Jo. Sik to. Kowe iki lho sapa? Kok arep engke aku duit bareng. Sik to. Aku jadi bingung kok iso ning kene iki lho. Waduh. Gagal iki. Dek amnesia tenan tibake. Waduh, iya Angel. Piye iki? Gak enak idune. Dia nambah ni Gotro ya. Ben iso dadi sadarne lho. Apa ya? Oh, aku ngerti Pak Jo. Sik. Sampeyan teni kene ya? Oh, yo wis. Panteni nek kene. Yo. Yuh, gak gaya apa jel palu kuin jel? Wong amnesia kan goro-goro kena benturan. Nah, aku ndelok ning sinetron ki Pak Jo. Iki kudu kena benturan meneh ben dhek iso mari. Bae. Lah wi mari apa malah mati jel iki engko? Trene tak palu
Desmo. Alah, biasa Angel. Gawe pelanggan seneng kan yuk. Dulu, bos. Nah. Kita gas lo. Dari sana kita langsung. Wah, awakmu pancen tok boy gaten. Iya, kita jadi jadi. Itu biru. Iki tukune lho ning juragan 99. Kan. Eh, iki lho Mas Haeling mbak awak dhewe. Enggak apa-apa. Aku ana ide, Pak Jo. Piye nek dites? Manis sambat cireng. Tapi tenang.